Amenang langkap sinandangan Warastra dibya nenggih Sang Wara Srikandhi. Prabu Jungkung Mardya saking katebian namung mesem. Semu nyepelekaken dhateng Sang Wara Srikandhi. Kininten nggih nyonjem paring datan bisa titis. Mila saking katebian Prabu Jungkung Mardya mung klecam-klecem sajak kaya nyeblakke marang dadane. Nalika semana lumpas puneng jemparing lir sinentak ngener marang jajaning Prabu Jungkung Mardya. Butul prapting walikan pejah kapisanan.